dipun kersakaken Pak Pinto galah Ibu Sugiyanti saputra wayahipun kawula minangka ketiga mewakili dados kalang aturipun wonten ing detik menika. Kala rumiyin monggo kita sami nyaosaken syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala wondene detik ejang menika kula panjenengan sami tansah kinanjar secara afiat kanthi saged dherekaken napa ingkang dipun kersakaken Pak Pinto galah Ibu Sugiyanti keluarga mugia dan kita sami dherekaken napa ingkang dipun kersakaken Pak Pinto nyatipun silaturahmi ejang menika mata barokah manfaat jawa masyarakat kagem Pak Pinto lumantar Pak Swatir mugi-mugi ndadosaken nyabibiyahi anggenipun kakulah hasil badhe ngakitaken dhateng putranipun pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala beto barokah manfaat lan maslahah nyabibiyahono anggenipun kakulah hasil saged pontokaken dhateng balak bilaihinipun Allah sagetaken dhateng rahmatipun Allah awalasanipun Allah amin Allahumma amin. Salawat salam kunjung datang beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kita dherekaken menggah sedaya sunah-sunahipun. Bapak Ibu kaya para tamu ingkang sampun pinarahan ingkang kula hormati, namun kula wau biji-biji kalian Pak Muslihin ya sedangkan atas puji monggo diawali dengan wawasan Fatihah bidah. Jajaranipun monggo kita aturaken pada beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kita monggo napa ingkang dados syafaatul uzmaipun mugia dalam langkah kula panjenengan sami detik ejang menika kanthi pun parangono selamat dening Allah tindak mantos kuduripun ala adniyah wa ala kulli nati sholka fi barokatul fatihah. Billahi minasyaitonir ora bapak, ora ibu, terus saking keluarga bapak Swatir ingkang kawula hormati. Kawula nuwun sewu matur sekedhik napa ingkang dados maksud lan tujuanipun Pak Pinto galah Ibu Sugiyanti galah anak Dedik Handoko Hari Handoko. Niat sepindah ingkang perlu kula aturaken detik menika silaturahmi wonten dalemipun Bapak Swatir. Mugia silaturahminipun Bapak Pinto beserta rombonganipun semanten kathahé. Nuwun sewu nggih Pak Swatir, lha yen keluargane Pak Pinto niku panjenengan kathah jenengan nggih ampun ampun sepundi-sepundi wong panjenengan niki keluargane kabeh. Lah kepingin nderekaken dimanggaaken sepindah silaturahmi. Muga-muga silaturahminipun Pak Pinto ejang menika bisa nyababiyahi pun panjangana barokah umuripun, barokah rezekinipun, diparingana slamet entuke badhe ngayahi abdu ningkah dhateng putra pikantuk putri dipun paringana sakbadanipun guyub lan rukun dipun paringana tentrem ayem dadiya putra putri ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Kaping kalihipun Pak Pinto anggenipun rerembakan rikala dina sasi taun ingkang sampun kepungkur menika dipun wujudi
dipun tetepi dipun leksanakaken detik menika dipun dalaken sedekawan. Pak Pinto ngedalaken sedekawan menurut kemampuanipun. Menurut istiadat Jawa nggih maringi ana tetembungan ngeteri wiwitan. Lah rupanipun wiwitan niku nek kula sing ngereken ndek wong kuno ngawiwit iku sing digawa kupat lepet ngoreng alas. Dan iki ngeteri wiwitan wujude nggih niku boten wonten sanesipun. Dene wonten tambah-tambahan sanes-sanesipun bungkusan plastik lan liya-liya niku minangka kangge perlengkapanipun pikajengipun Pak Pinto terhadap Bapak Swadir sak keluarga. Duka niku merupakan daharan lan unjukan merupakan apapun saja. Niku sedayanipun dipun paringake Bapak Swadir beserta Ibu Suwanti. Sedayanipun mboten wonten ingkang dipun tilarangan, baik iku eca nggih monggo dipun dahar, lamun mboten eca teka diinggirake sing merupakan bahan makanan utawa unjukan. Niku menurut kemampuanipun Bapak Pinto kados mekaten. Mboten saged kula sebat setunggalan setunggalipun dene perkara wonten kok ruji katut kula mboten ngerti ya sewujude ngoten niku anyen wis diwehake kabeh, wis ora ana sing ditinggalno. Sing kejaba sing tak suwun wangsul sedaya saking keluargane kula saking randu, terus bahan sing digenggawa tak go balik kabeh. Lah niku sing dipun serahaken, muga-muga sedekahe Pak Pinto dadiya sedekah ingkang migunani lan manfaati dhateng Bapak Pinto lan Bapak Swadir sak keluarganipun. Amin Allahumma amin. Wonten kekilafan, kekurangan dalam hal napa kemawon terhadap Bapak Pinto sak keluarganipun. Kagem Bapak Swadir sak keluarganipun ana kekurangan bekirang kados pundi entuke mikirke ngetutke pikajengipun putra kemampuan kados mekaten namun kekuatan kados semanten pamikiranipun menawi wonten kekilafan kekirang dalam pamikiranipun kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kagem Bapak Pinto. Saking kawula pribadi mboten badhe kathah ingkang saged kawula aturaken menurut kemampuan kawula nggih kados sampun cukup. Menawi wonten kekilafan kirangipun atur tembung ingkang kirang pas wonten ing sanubari manah kita panjenengan mboten sanes saking kawula pribadi nyuwun agungipun pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wal ihsan. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala nabiyyina Muhammad ibn Abdillah khairil anam wa ala alihi wa sahbihil kiram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsuruna biha bi ibadika sholihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim amma ba'du. Wonten ngarsanipun sesepuh bini sepuh aji sepuh para bapak ibu sedaya keluarga ageng saking Bapak Pinto sarimbit ugi para pangombyong
calon temanten kakung kang kula hormati, Sahibul Bait panjenenganipun Bapak Suatir Sarimbit dalah putra putrinipun ugi keluarga agengipun ingkang kula hormati ugi. Sesarangan muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillah wa syukran ala ni'amih. Dene wonten ing wekdal enjang punika sesarengan kula panjenengan sedaya tansah pinaringan rahmat taufik hidayah suh inayah sing rasa dalam Allah Subhanahu wa taala inggo sareng-sareng saged bermuajah bil wujuh pinanggih wonten ing majelis ingkang insyaallah mubarak punika keranten sedaya kala wau atas izin Allah, atas ridhonipun Allah, saha pertolonganipun Allah ingkang dipun paringaken dhateng kula panjenengan sedaya. Pramila raos syukur kala wau mujudaken kula panjenengan sedaya sebagai kawulanipun Gusti Allah taala ingkang kegolong dados min ahli syukur. Sholawat salam Allah mugi katur kepangkuan beliau baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi saged kangge dasar mahabbah kita dhateng beliau Rasulullah hingga kelak di yaumil akhir wonten ing mahsyar kula panjenengan sedaya leres kedaku dados umatipun Rasulullah ingkang pikantuk syafaatul udzmanipun amin Allahumma amin. Para bapak ibu sedaya para rawuh samudayanipun ingkang dipun mulyakan Allah Subhanahu wa taala. Sepindah saking kawula aminangkani kajibah pun paringi tugas saking keluarga Bapak Suatir supados matur dhateng keluarganipun Bapak Pinto ingkang sampun dipun wakili panjenenganipun Bapak Suwani. Nggih, saking kawula sepindah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Sugeng rawuh, sugeng pinara, simnambi ngrahabi napa ingkang dados suguhan saking keluarga Bapak Suatir. Mugi atas rawuh panjenengan sedaya leres-leres bekta pinten-pinten barokah manfaah saha maslahah hingga saged ndadosaken sababiah nopo ingkang dados pikajengipun keluarga kekalih nggih Bapak Suatir Sarimbit ugi Bapak Pinto Sarimbit leres angsal ridhonipun Allah saha panggebyuring rahmatipun Allah Subhanahu wa taala hingga napa ingkang dados harapanipun saged mujudaken perkawis ingkang sae menggahipun Allah Subhanahu wa taala nggih sae menggahipun kawulanipun Allah. Mugi-mugi amin Allahumma amin. Kaping kalihipun saking keluarga Bapak Suatir nggih sampun ngaturaken agunging panuwun ugi nampi napa ingkang sampun dipun aturaken saking ingkang mewakili saking keluarga Bapak Pinto sepindah merupakan wujuding silaturahim utawi silaturahmi ingkang sampun dipun aturaken kala wau inggih punika perkawis ingkang asal utawi dasar silaturahim kala wau keranten hubungan antawisipun putra putrinipun Bapak Pinto kalian Bapak Suatir
wekdal sasi utawi taun ingkang sampun kepengker anggenipun ta'aruf hingga dumuginipun mujudaken rerembag tiyang sepuh kekalih nyambung ing balung daging kang pisah hingga dados mujudaken keluarga pramila saking Bapak Suwadir nggih matur agunging panuwun ingkang sanget dhateng Bapak Pinto sakeluarga ingkang sampun paring kapercayan dhateng ingkang mewakili kala wau nggih mugi-mugi atas silaturahim punika leres-leres saged langgung abadan fillah mugi-mugi amin Allahumma amin. Kaping tigonipun saking Bapak Suwadir sak keluarga inggih ngaturi dateng Bapak Pinto dipun titipaken dateng ingkang mewakili salam taklimipun Bapak Suwadir sak keluarga dateng keluarga agengipun Bapak Pinto sak mangke sak sampunipun jengkaring para rawuh saking punika majelis nggih salam saking Bapak Suwadir kagem Bapak Pinto sak keluarga kanthi ucapan assalamualaikum kula suwun panjenengan sedaya ngaturaken mugi-mugi salam kala wau saged ndadosaken tambahing tali utawi wasilah anggenipun kekeluargaan antawisipun keluarga kekalih kala wau berdasarkan putra putrinipun ingkang badhe kedhaupaken akad nikah samangke. Ingkang angka 3 napa ingkang dados pikajengipun Bapak Pinto sak keluarga anggenipun ngaturaken pinten-pinten perkawis ingkang dipun bekta awujud daharan utawi sanes-sanesipun nggih saking Bapak Suwadir sampun nampi kanthi jembaring manah asta kalih mugi-mugi napa ingkang dipun bekta kangge sedekahan tambahing silah kangge Bapak Pintono dhateng keluarganipun Bapak Suwadir leres-leres saged dados nilai tambahipun Bapak Pinto kalian Bapak Suwadir sebagai keluarga ingkang sae hingga mujudaken dhateng putra putrinipun ingkang badhe dipun nikahaken mugi-mugi dadosa keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah ila akhir hayah mugi-mugi amin Allahumma amin. Sedaya ingkang sampun dipun aturaken saking Bapak Pinto sak keluarga utawi ingkang mewakili nggih mugi-mugi dadosa kasempurnanipun tata cara adat istiadat ingkang berlaku wonten ing tanah pendem utaminipun hingga akhiripun mujudaken keberkahan dunyanan wa ukhranan amin Allahumma amin. Para bapak ibu samudayanipun ingkang dipun mulyaken Allah Subhanahu wa taala nggih saking kawula mboten panjang lebar anggenipun matur ananging saderengipun kawula tutup saking kawula minangkani wakil saking keluarga ageng Bapak Suwadir nggih nyumanggaaken dhateng para bapak ibu ingkang sampun lelenggahan dipun aturi ngrahapi menapa ingkang dados suguhanipun lan sak jengkaripun panjenengan sedaya saking dalemipun Bapak Suwadir sak keluarga namung saged titip donga mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring selamet dumugi griyanipun piyambak-piyambak nggih slamet keluarganipun Bapak Pinto anggenipun melaksanakan waliman arupi walimatul urus menikahkan ingkang putra pikantuk putri nggih mugi-mugi Allah taala paring kaleresan leres sakniki ugi saakiripun
dumugening paripurnaning acara. Mugi-mugi Bapak Swatir sak keluarga, Bapak Pintono sak keluarga, sak pengantin kekalihipun leres-leres sageda angsal ridho sang Allah Subhanahu wa taala lan panggebyuring rahmati Allah hingga akhiripun dadosa keluarga ingkang barokah nyamudayani dateng keluarganipun, nyamudayani dateng lingkunganipun. Amin Allahumma amin. Cekap saking kawula kirang langkung pun nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.